gendinganipun dandang gula Mbah Surat. Allahu Akbar minangka pepeling atan ning masjid swara ngumandang iku minangka bukane ngibadah kang satuhu umat Islam salate wajib luwih becik jamaah sunah ejo kantun Ramadan nindakno poso kinantenan sabar sareh sarta eling Allah taring hidayah. Leren dhisik Kang Gareng. Ya, Truk. Leren dhisik kok leren. Yaene wis goro-goro. Ha iya. Jenenge kabudayan wayang kulit iki fleksibel, budaya sing lentur. Ngono ya, Truk. Ora kok kudu jam 11 limbukan. Apa meneh iki wis alame ya lagi pandemi. Ngono? Dadi ora entuk rampung isuk-isuk. Waktune dibatesi. Mula lagon-lagonan, sinden sesendonan iki mung sak season ya kuwi season goro-goro. Ngono ya, Truk. Wah, luar biasa ya Mas, luar biasa. Alhamdulillah kapisan ngucapke syukur kunjuk ngersaning Gusti Allah Subhanahu wa taala. Tuhan yang Maha Esa, yang widiwasa. Sebabe awake dhewe isih pinaringan kesehatan lahir terusing batin. Kesehatan kuwi bondo sing paling larang. Bondo sing paling larang. Awake dhewe ngucap syukur sebabe di tengah-tengah virus wabah sing nimbrung ana bangsane dhewe, di tengah-tengah pandemi sing nglimputi negarane dhewe, nyatane awake dhewe isih pinaringan sehat kebagas warasan. Amin, Truk. Pancen sing dijaluk ya kuwi Kang Gareng. Sholawat sarta salam kurmat kunjuk marang Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, tumuruning para sahabat sak garwa putra wayah, khususe Bagindo Hasan lan Husain. Acarane apa, Mas? Piye? Acarane iki jane ya mung kangen-kangenan wae. Kangen-kangenan. Ben ora kelangan ngeng, tombo kangen. Apa meneh iki ya digelar dengan protokoler kesehatan. Uga ditayangake lumantar live streaming. Dadi wong sak donya iso ndelok gambare raine awake dhewe. Betul. Ya kuwi live streaming lumantar YouTube Astabrata Media. Oh ngono. Astabrata Media ya kuwi lan Niken Salindri Family ya, Duk ya. Wah, luar biasa. Gawe apa ki mantau kegiatane awake dhewe sak kanca Astabrata Media. Kuwi gampang. Gampang carane piye? Carane ya wis buka YouTube ya toh, channel Astabrata Media kuwi dibuka terus ana tulisan subscribe. Dipencet kuwi gratis, subscribe kuwi gratis ora bayar. Terus dipencet tombol lonceng kok kegiatan-kegiatan awake dhewe sak kanca Astabrata Media kapanpun dan dimanapun bisa
dimonitor ning omahe dhewe-dhewe. Oh ngono to. Heeh, dadi ora kudu mara rene. Mamane wayangane ning kene cukup ngeloni HP-ne dhewe-dhewe. Wah, luar biasa, luar biasa. Kemajuan zaman, Reng. Heeh. Lah. Dasare apa meneh iki ana ing gelar kabudayan, gelar kesenian, tontonan rakyat, ana ing Pemda pemerintah daerah Kabupaten Nganjuk iki jane wis entuk tanda tangan, jane wis diizini, wis diizini, tapi tentunya penyikapane kudu nganggo tetap protokoler kesehatan, protokol kesehatan. Heeh. Terus uga ki awake dhewe sing ongel, sing angel piye? Sing angel ki nak ya mengembalikan mindset masyarakate awake dhewe, mengembalikan apa ya pola pikire masyarakate awake dhewe. Wong mergo rakyat-rakyat cilik sing ana desa ana pelosok-pelosok kono ora isih ora gagapi dikira wayangan, pengajian dan lain sebagainya ki isih urung oleh. Kuwi boleh saja. Tentunya dengan tidak melanggar protokol kesehatan. Heeh. Nek muni protokol kesehatan sing hati-hati aku tahu kleru wae. Lah iya. Ora protokol lah aja. Iya, Dadi awake dhewe iki ya membuktikan kepada pemerintah, awake dhewe iki seniman sing ora anti pemerintah, awake dhewe iki nurut karo pemerintah. Apapun yang ditulis, keputusan, kebijakan apapun itu pasti awake dhewe dadi seniman apa nek dadi nom-noman taruna, seniman taruna, seniman muda iki mesti kudu taat, Heeh. Wong ya ora melanggar. Penonton ning kene ya dibatasi nganggo masker. Terus cuci tangan nganggo hand sanitizer. Lah iya, Kiyuk babar blas ora melanggar protokol kesehatan. Tur ya saya apike langkung becike iki ya supaya ana kepiye ya solusi tumrape seniman-seniman kang ya ngene iki gelar kabudayan, wayang, lajaran, antayub, campursari dan lain sebagainya. Ora mungkin Kang Gareng mosok kaya arep ngene iki terus virtualan terus. Iki tidak mungkin. Mula kudu awake dhewe memita sing banget lah piye carane, solusi piye entah ya penontonnya dibatasi entah apa piye kuwi awake dhewe pasrahne karo wong-wong dhuwuran sing luwih pono babagan kebijakan anggone luwih bisa meranata becike pemerintahan terus. Luar biasa. Iki uga awake dhewe nglipur para sing mantau awake dhewe, sing monitor lewat live streaming. Baik sing lewat channel Asta Brata Media, baik sing lewat channel Dik Niken Salindri Family. Awake dhewe iki wong sak donya iso mantau awake dhewe, iso. Baik sing di dalam negeri maupun sing merantau ning luar negeri, Arab Saudi, Malaysia, Singapura dan lain sebagainya. Sing ora iso disebutke siji mbaka siji ya, Tru. Wah, iki luar biasa. Nggo ngisi kekosongan jane ora apa-apa ngene iki. Ora apa-apa ning ya ora kaya ngene iki terus. Wong ya nek upama ngene iki nak nggo mancing piye? Umpama ana sing ngersake kaya ngene iki pagelaran minimalis utawa virtual secara ning kene iso didelok lumantar YouTube ngene iki jane ya matuk wae. Wong ngene iki upama para-para sing sutresna budaya sing mapan merantau nang luar negeri, sing kerja ndek kono upama karenaning penggali iso ngadake acara kaya ngene iki cukup ning kene ora usah dadak piye-piye secara virtual. Iki ya minimalis. Tentune biayane, biayane dijamin wis ora usah ditakokke, ora ngentekke gaji sewulan. Ngono terus. Wis bene. Piye-piye pokoke digasak ya, Truk, digasak. Ya. Wis. Lah ya sing penting padha mlakune lah.
Kita gelar acara suronan Agustusan. Wah, luar biasa. Tidak lupa saudara-saudara dari organisasi Wayang Mania Community Mas. WMC luar biasa semangatnya. Tepuk tangan untuk Wayang Mania Community kanca-kanca. Sing patut diacungi jempol. Iki wis ambal warsa, Mas Karno dan lain sebagainya sing ora iso ndak sebutke siji mbaka siji, luar biasa jempol dua untuk Wayang Mania Community. Semoga kedepannya tambah solid, tambah kompak dalam nguri-nguri lan ngurip-ngurip kabudayan Jawa, khususnya wayang kulit. Wah, ya luar biasa. Uga Agustusan, Truk. Agustusan piye to awake dhewe anggone ngempakne dadi wong Indonesia, ya to? Awake dhewe iki dengan adanya virus corona iki wis susah, uripe ora usah digawe susah. Ora usah digawe geger. Ora perlu gegeran, ora perlu gontok-gontokan, ora perlu dojotos-jotosan. Ayo, semua elemen masyarakat kita kembali merangkul tangan, berjabat tangan, kita bersatu padu untuk membangun negara kesatuan Republik Indonesia ini. Kita harus kembali kepada Pancasila ya, Truk. Pancasila intinya adalah ketuhanan yang Maha Esa. Kalau kita intisarikan itu menjadi tiga: ketuhanan, kemanusiaan, karo kebangsaan. Kalau diringkas lagi menjadi satu: ketuhanan yang Maha Esa. Jane yen ngerti karepe iki mung siji, ya kuwi gotong royong. Ning yen ngerti karepe, tapi awake dhewe disibukkan dengan bangga membanggakan kemajuan IT sampai kita lupa atas sejarah-sejarah yang dulu diperjuangkan oleh pahlawan bangsa yang telah memerdekakan bangsa negara Indonesia. Ya moga-moga ambal warsa WMC dengan semangat kemerdekaan dan acara suronan Agustusan iki kabeh dilumpuni dadi siji, intine tombo kangen. Supaya bisa dhewe ayo ngeraketke paseduluran, nyambung tali silaturahmi, supaya awake dhewe masyarakat Indonesia ndonga bebarengan memuji marang ngarsaning Gusti. Muga-muga pandemi kang ngelimputi negeri iki muga-muga enggal dirampungake karo Gusti satemah bisa keadaan kembali semula kaya sing wis-wis ngono ya, Truk. Amin amin ya rabbal alamin. Kuwi mau bawa urung dilagokke. Ora apa-apa, ora usah dilagokke iki ning mumpung ki Agustusan. Agustusan iki yen ora muni lancaran 45 iki kurang afdol. Jadi nggugah semangat, iki nafase isin nafas kemerdekaan. Ya, monggo dipun siapaken. Kadang Pradonga Astabrata. Astabrata Media, wirak YouTube. Astabrata. Monggo lancaran 45 buka saking tenor. Monggo Mas Fafa ya. Lancaran 45 dados. Rambate ratahayu, rambate ratahayu, merdeka, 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 bumi kelahiranku, merdeka, sekali lagi, ya.
Negara kita wis merdeka kan atas dasar Pancasila. Dumadi kawan di tangga 17 Agustus Presiden Indonesia tahun 1945. Rambate rata hayu, Lulus Pembari, rambate rata hayu. lulus Pembari, ternyata bareng maju nunggang mereka kayu. Merdeka, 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 bumi kelahiranmu. Merdeka, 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 masyarakat merdeka. Alhamdulillah. Wis katur terus, wis katur. Ya kuwi lancaran 45. Iki maca ya kuwi sing mlebu ana WA-ne dhewe. Heeh. Oke, oke. Ade kok sadurunge ya salam-salam dhisik. Heeh. Iki awake dhewe untuk salam paseduluran. Kaca mripatku ndi mau. Saiki nek ora nggo Surya Kantha lha kuwi. Ora uti cetha. Malah tau ning jeding kacamatane orang tak cepot. Delok ngisor iki to kaget dhewe to. Katoke iki lho maksude iki. Ki salam-salam dhisik. Heeh, kanca-kanca Astabrata entuk salam. Saka sapa bae? Saka Sutresna Budaya iki saka Ibu Sintia Jasi sing mapan ana Hongkong. Hongkong, heeh. Sapa meneh iki salam paseduluran meneh kunjuk Ibu Francisca Anita saka Banyuwangi. Iki sing setia monitor ana ing channel dhewe. Ngono ya, Tru? Heeh. Sapa meneh? Iki uga saka Mbak Sukeni dari Bintaro, Tangerang Selatan. Mbak Pipi Pupu, wah jenenge apik mencah.